Ya, Ios. Yo, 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 he o, oi, he o. Ayo yo, ayo. Ya Yo, yo, he o, he o. Akrab Yuda Tama. Yo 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 yo. Oh ya.
Ah, saya. Oh ya. Ayo. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Yo yo yo. Oh ya. Oh ya. Ayo Cok, ayo Cok, ayo Cok. Ada Jarot Bisma. Yen to nyawang tlaga warna jur kelingan nalika semono nandur tresno marang dika Madita Sebodo. Tresnaku tulus sing ati ditimbangi prasetyo ing janji raga warna melu
ya e A E la Lo ya e Ya ya e Ya ya e Ya ho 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 Ya Akrab Yudhatama. Ayo Mas Jarot. Zamane dek biyen lagi pisan ketemu kangen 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 yen ora ketemu Nyatane saiki sliramu Fitro Jati. Lunga tanpa pamit medho tresno kang suci. Wis setahun lamasi aku kenal sliramu. Wis setahun lawase kok tega medho tresnoku. yo wis yo wis yo wis iki pancen nasibku yo wis yo wis yo wis iki pancen lelakonku akrab Yudhatama Kesenanganku. ya Ah he ah. He ah he ah. Ah he ah he ah. Ah he. Yo yo yo. he oh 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 hello hello Zamane dek biyen lagi pisan ketemu. yo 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 Kangen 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 yen ora ketemu. nyatane saiki sliramu nyitra janji lunga tanpa pamit medho tresno kang suci Wis setahun lawase aku kenal sliramu. Wis setahun lawase kok tega medho tresnoku. Bulan Februari aku kenal sliramu. Bulan Februari
Monggo salajengipun Bapak Isen menika. Iya. Ayo Ca, ayo Ca, ayo Ca. Ayo yo.
Alon, alon, alon. Yuk, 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 yuk. Lah, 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 lah. Alah. Injih. Gayeng-gayeng reken kula nyuwun keplokipun. Sepindah malih kula nyuwun keplokipun. Akrab Yuda Tama Luar biasa, Inci. Bapak ongkos pisan Kang Mas. Bapak ongko kaping sepindah menika diajeng. Saking kanca-kanca akrab Yuda Tama. Nggih, alhamdulillah menika tamune Danyu Mili Lir Gumanti. Ngene iki rak yo seneng aku arep perkara bliro maca notasi. Nggih, menika ngaturaken sugeng siang dumateng Mas Wiyoga luar biasa. Derek ajaran nggih Mas, luar biasa ya. Menika ngaturaken uluk salam kula nuwun dumateng warga masyarakat wonten Laladan Kelurahan Desa Sumber Adi. Melati. Melati. Sleman Yogyakarta. Yogyakarta. Alhamdulillah menika Mbak Dita, Mbak Tari, Mbak Tata saged maraksan wonten Laladan Dek Jarot. Sleman menika. Dek Jarot. Dek iye. Dek iye, Dek Jarot. Nggih. Injih, tas panglipur wonten ing adicara. Adicarane kitan. Sapa sing kita kok ngawur lho, Jan? Iya. Ulang Oke. tahun pemuda. Anniversary organisasi pemuda-pemudi. Ikma Mica Injih. 22 tahun. Luar biasa. Dungane apa Mas Jarot? Dongaku muga-muga bar acara iki pemuda-pemudine solidaritasé kompak. Tambah kompak. Guyub lan Amin. rukun. Amin. Iso nyuwanke akrab Yuda Tama meneh. Ojo kleru Mas, iki mengko ora mung akrab Yuda Tama. Ada beberapa jadilan yang lainnya juga. Iya. Dari mana saja kita tunggu. Ya, pokoknya kok ojo. Pokoknya ada yang seru-seru loh ya. Ada dari paguyuban seni jadil dari konco dhewe manunggal ing seni wes. Sekar kedaton Luar biasa. Sama kayak kita antu-antu kiprahipun. Wes Menika pokoke jreng. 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 Mbak Dita, Mbak Tari, sumangga. Iki pokoknya aku pasrah bongkoan ya Mas ya. Pas bongkoan. Ya, semoga lagunipun apa kanca-kanca biasane. Ya. Derek Derek mburi. pun saosi alus. Injih, ada. saderengipun pun lajengaken nyuwun pangapunten sigek sawetawis cawet pakurmatan.
Amelia luar biasa. Luar biasa. Iki potonganmu iki le jungkatan kepiye iki? Iki mau kita lali ranggo tikusan. No. Mbak Dita Amelia. Iya, terima kasih ya. Matur sembah nuwun luar biasa. Ini karena ada 3 biduan Iya. di sini ya. Jadi monggo dikaryake ya. Oke, siap-siap matur sembah nuwun Mbak Dita Amelia. Nggih. Ibu saking Tlatah Sleman menika Widyawati ingkang FYP wonten TikTok ya, luar biasa tenan Mbak Dita. Pas pokoknya seneng nganggur kepanggihan Mbak Dita itu luar biasa. Menika wonten tesih wonten kalih Widyawati ingkang dereng majeng wonten sakajengipun panjenengan. Menika wonten diajeng dari Ferosa, ada juga Tari Ferosa ya. Maksudku tari ngono lho. Lali kok ya aku ki kan wis dibayar lunas lali. Lah iki mau padalar ngomongnya teri dadi teri. Tari Plesetke Ferosa. to iki mau to. Tari Ferosa Teri saking teri iki Tlatah. asin lho iki. Kok asin tah iki? Anggora tah iki. Mbak Tari Ferosa mijil saking Tlatah Turi, Giri Subo. Pundi-pundi Sleman. Oh Sleman. Oh Sleman. Sleman Ya. saja. Menika ngaturaken sugeng siang dumateng warga masyarakat wonten ing Laladan. Semberadi Melati. Oh Melati, nggih. Piyantune mugi-mugi sakibaripun acara meniki pinaringan sehat sedaya Allahumma. Amin. Panjang yuswanipun Allahumma. Heeh. Sing dereng ngandhut dek diparingi momongan. Amin. Nggih, pokoke Terus. dongane kanggo pemudane ya sing kreatif lan aktif. Inovatif. Inovatif. Dari dhewe Inovaribon. Heeh. Ya, menika pun salah siji setunggal kali lagon malih. Boleh. Lah tak kira ganong. Ora, saja enek Jarot ki nek karo aku cen rada sentimen kok ya. Aku kira sentimen, Mak. Lah piye? Sensitif. Oh sensitif. Sensitif. Heeh. Mijil saking Tlatah ngemplak wonten diajeng Tata Angelina sumangga. Matur suwun Mas Jarot. Rasa disepoti Mas iki biasane rungu genset mune teko dhewe kok Mas. Sembarangan. Lah iya. Ki mau sapa Tata? Angelina. Kleru. Lah kok iso? Kurang sithik. Tata Angelina. Tata Angelina. Ilate metu sithik. Tata Angelina. Nah, ngono kuwi. Kula tah aku iki. Garapi wong enom nggih. Ya menika mijil saking Tlatah ngemplak Sleman. Sing Lan kula lagune apa? piyambak tak ngenalke dhewe Ayo. Jarot Bisma mijil saking Tlatah Gunung Kidul. Ora ono wong takon padahal. Men.
Ya, lagunya monggo derek dari teman-teman ingkang jumbo kalian swasana. Pokoknya iki sing halus-halus sik ya Mas. Oh iya, lalagonipun Kembang Semarang. Alhamdulillah. Pokoknya ya karo Mas Jarot bareng kok ya. ora rugi lek ku ngapalke sekondalan tekan kene. Wis hafal alhamdulillah. Lali. Ampun disoraki yo Mas nek bliru. Alah jan nek Jarot ki yo sinden kondang kok nganti blero. Kula kondang lho Pak, kondang eleke. Viral kok ning gunung wingi. Inse, semangga Cak. Nggih. Setunggal lagon Gambang Semarang menika pun aturaken lumantar tari Perosa kalian Tata Ezelina. Goyang dek yo akrab duja lama.
mbok pilih samangke wonten pamundutan nggih. Mbak, Mas, sumangga sesambatan kalian kanca-kanca akrab Yudhatama. Gambang Semarang luar biasa. Heeh. Mbok pilih samangke leres ngendikane panjenengan kersake lelagon samangke saged ngendika mawon. Inggih. Nika pun lorot napa pun salsi lelagon malih derek. Oh, inggih, ditarik rumin. 3 2 1 akrab Yudhatama sikat yo. Yang mana yo? Ayo, kontur. Kondor ya kondor ya kondor ya kondor. Kontur. Yo yo. Oh saya. Yo yo yo. Yo Mas yo. Yang mana yo cok? Oh ah oh. Iya. He oh he oh he oh. Ayo.
ayo Cok, ayo Cok. Ayo yo. Hei. Ya. Ayo Mas. Iya. Alah. Hae, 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 hae. Yo. Oh, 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 oi. Oh, ya. Iya. Kondur. Aduh duh. Yo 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 yo. Ya. Hae, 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 oi. Ya. Yo, yo. Oh, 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 oi. Ayo Cok, yang mana Cok? Ya, akrab Yudatama. Ya, sembuh. Kontor ya. Kendang.
yo yo. Yo. Iya, ngersakin apa, Mas?
Mohon dibantu. Gendong mas. Abot. Gondrong, gondrong, gondrong.
yuk yuk.
panitia utawi perwakilan panitia semonggo kasuwun rawuh wonten ing arena pentas saperlu pikantuk salam saking para penari. Pindah malih perwakilan panitia. Mas Anton, Pak Wakil Ketua Jadilan. Iya. Ya Mas ya.
kondur-kondur yo. He ah he ya. Ayo, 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 kondo.